Ngawi Jawi kita kini para pendengar masuk ke Purwokerto Madiyo sana di bidang pembukaan itu sih kamu bakal langsung di negara lucu saya ibu dan itu apa juga saya ibu dari pendengar dimulai sehingga batin anda musik pasar bunga rasa ibu uki mengerti sinaran batin berna audio video syuting Ngawi Multimedia siap nanti keparang dari Sumpang Libur kata jadi pun mau hangan di sorot di konten wilangan 3 satu kembali kita hadirkan dari kimakai saya semangga akan jadi pun moro tamu saya pun pilih konten kerso ngerjakan satu dipun keparangan guys iya siap keparang dari ini makanya soalnya artis sing paling kondang wah tenan ya aku nek kudu Mbak Anis gitu tenan Handara musik oh, luar biasa. Makasih Mas Andara. Aduh. Apa kuwi nge? Oh shit toh, yang ini kok Ini suara kok bang ngono iki lho. Ya Mbak Nis, ngatur wilujeng dalu Mbak Nis. Nah, kemudian siang harus dalu ini sesi kedua ya Pak. Iya, ketiga. Oh, ketiga Pak. Wah, kita telok dalam aku Pak. Hadi, Sukir. Wah, tenan kok kita sari mantene Mas Tenggo Jason Winarko. Iya, wingi saiki dadi tanggoku. Oh ngono. Omahe ono. Lah iya sampingku. Iya, nah Mbak Nis, Mbak Budi waktu tampil dalam langgahan dengan daerah Sumpah Libur satu. Kata lagi Ibu, selamat. Saderengipun wilujeng dalu barakamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarengan kula sak kanca Andara Elektron Mijil saking Geneng Banjarbanggi. Iya, pangersane sinten wong iki? Nggih, Mas Darbo. Wah, niku. Piyantone mboten nderek. Oh, piyantone mboten nderek. Nek nang omah, Mas. Ora melok wis. Wong ning gudi panggung, Mbak. Oh, kae ta. Mosok yo maleh kuwe aja no. Oke. Nggih. Pripun, Mas? Bakune ngregaken suasana Mbak Anis di derek tetembangan. Nggih. Iya. Iso cinta segitiga. Zen iki ngono kae lho Mas ambek aku. Biasane iki yo ngono kuwi ning yo ora apa-apa. Lah kene iki nyuwune iki langgam kok cinta segitiga. Cinta segitiga kuwi langgam yo penak. Ketoke pengalamane dia. Iya. Jangan berteman. Derek di mana? Katur menjadi pun rambut saya dipun garap mat-matan ya Mbak Anis. Aku tak menyitolak angin.
ora sinarengan ragati abdi dalem Andara musik lumantar sangipun Adi Ayu Anis Selendang Sutra Kuning. piye Aku sapa ngene iki? dan nek ngomong Nabrak karo ngalamun ku yo penak lho nyatane tak Masa sawang to, Mas? ngono ki. Aku ngalamun Nah mau. yang mlaku ngono bablas. Mosok to? Ya gak apa-apa bakune iki kedakan sasana Iki apa aku? ora wis kudu duwe tak balik kirene. Aku ki Apa obatku entek Mas mau Mas? lah mau Aku lali gak nggo obat iki Mas. Aduh iki sing repot kok tak ya aku. Heeh, aku lali ngombe pil mau. Ngono. Pil kabeh. Walah ya ya Mas, matur suwun lho Mas. Kabeh. Aku wedi tak sampe rono kae. Aku digondol sapa ngono. ora enek barang kondol. Jih, sak menika sampean katur nggih, Mas. Ya, terima kasih. Langgam selendang Setra Kuning. Jih, matur sembah nuwun. Ngaturaken Mas sembah nuwun Iko. kembali Mbak Anis Andara. Wah tenan kok eles satenipun. Keparang sampun Mbak Anis dari Asung Panglipur Sawatawi katenjanipun para tamu pangapunten. Sebisa maling ngaturaken wilujeng dalu kesurgan kanthi maksumat sikani ayun sesama nibuti lan karso. Keparang merasanipun saking keluarga Andara. Artis keparang derek masa son malih wonten Adi Ayu Sinta Devita Andara
diatur kok. Saiki iki. Yep, selamat malam di Sinta. Sugeng dalu Mas Riko. Pripun kabarnya? Alhamdulillah. Sehat ya, Nduk. Kita enak kemajuan aku Mas. Piye? Lah maune ning kono Ngono terus saiki ning kene. Terus harapan kene ya ngono kuwi kok kudune iki. Cek. Iya. Niki Derek ki langsung panglipur aku wis manut bengi iki pokoke garap sak gubyak-gubyake sak gayeng-gayenge. jenengan manut aku manut sapa? Yo yo mbok manut. Wah, aku malah guri rusak. Nah, apa toh? Kemda. Derek Desinta. Cek. Ya. Kalian jenengan Mas. Tenan toh? Ojo, Iya, Mas. aku. Sesideman diaturke nderek ki mangga. Cek. Wilak tukang kendang. Beda. Pripun Mas? Heeh. Nah, aku gak ngono Mas. Nderek ki Desinta. Nah, rada Mas. Wis enak gambari dipundhut karo Ngapu multimedia. Desinta. Dalu Mas. Ya. Terokno karo Mbak Yumuan mau. Ngoten Mas. Iya, aja ngono bisa terkena ngono. Kira kula mboten saged mantuk. Wis kok ora iso matur tak papak. Nek kula kecantol mriki. Iya, ora apa-apa. Bisa
Ngapunten Mas Riko. Piye? Coba gak? Napa nih Mas? Sidik aja nih Mas. Iya lah. Urip ana kutha Iya. Terima kasih karep yo ngono. Aku mau sirku ku ya ndampingi. Loh Mas, Iya. biasanya kula kan ditemani. Ono to. Oh, yo ora ngono. Biasanya nek ditemani kan menang. Ya, karena terima kasih tersebut di Simpati kita. Perkembangan daerah Sumpah Likul bagian dalam kandang dasar. Dan suka paris suka sawatawis ya terjadi pun pertamu saya di pun bapak ibu undangan ketemben rawa maraswan dalam aku kampung gati bobo hati. Ini kata si segala sorowati keparang mangki di desa paling merugi di keparang mangki sinambus king keluarga geng saya di pun para tamu tetap losun pangestipun ngergahaken suasana wonten ing pahargyan dalu kalenggahan keharangan keluarga geng Andara Adi Ayu Ulang Aisyah. Kayak ikan ning TVRI zaman Bandel biyen. loh, Mas. Iya. Zaman dulu. Oke, Dik Ulan Kaisang gas tenan pengi digarap gayeng ya. Nggih, monggo. Oke, siap. Cek. Kira-kira Kira ono sing kok enak matuk apa iki? Kita naik turun. Oh, iya beneran nanti ya. Masalah kula teng mriki Dik Bandung. Oh no, weh, dawet dik ben. tenan. Nek yo ora apa-apa, engko iki Ora ya sesuk bosen ya, Mas. Ora ono bosen-bosen yo nyawang tetembangan derek sing kepuenak jan gayeng-gayenge iki. Cek. Monggo. Ket mau selendro lho, Mas. Ki mau cik ini dulu to, Pak. Nek diwalik film piye, Pak? Matuk ya. Oke. Matuk. Oh, lah kok yo kencing manis iki kok yo. Lah kae itu.
Salam kangen. Anjing. Derek iki lirik lagi Ngandara. Ya aku dewi yo ben gak ngantuk. Tenan kok kene Mbah Hadi awit dalu siang terus niki dalu malih. Wah, hebat. Siap Mas Gamblonya. Oke. Silakan gabungan darah musik. Oke. Berkah audio sang sesong. Yang memiliki yang hidup setinggal di portal solo. Dalem riku Mbah. Nggih. Oh, Mbah Loso to niki. Oh, Mbah Loso. Mbah Loso niki to. Oh, tukang joget. Oh, ngoten tukang joget Mbah Loso. Nggih, dhewek Mbah Loso. Panyuwunku Andara. Maka di sekarang laga berkau
Niki mungkin pripun, Mbak? Apa penyanyi apa no? Oh, udah. Oke. Oke Alhamdulillah. penyanyi sing malih tuwek. Nah, Nggih. hebat. Wah, Bukan apa-apa namanya itu ya. Makanya ngersake tembakin apa, Mbak? Oh, ngersake apa? Biasanya kelangan ini. Nih, baju kuning. Siap. Panyuwun kumleng terima kasih sembah nuwun di bulan Kaisang pun kepareng dari Sumbang Libur Sawetawis Sigo Sorowati Jengkep mangke kepareng dari ke dumateng jadi pun para tamu pangapunten tetep nggih wonten pahargyan dalu kalenggahan beksan saking Kapugati pangapunten Mbah Hati. Wah niki pun katur jenengan mangke pangleripun sedaya para tamu kang baku bahagia menika tetep diaturke bersaripun Kapugati mekaten mangke pinamangke Mbah Bangsa kali Pak Sugeng niki kasudayanipun monggo ndereke nglarai bersanipun Kang Punggati. Mbah Harjo liwat. Mbah Harjo niki jenengan nglarai bersanipun Kang Punggati riyen lho. Nggih, nah. Pertiwi ngundang anak pun kepareng saking Legageng Andara. Pak Hadi monggo sawetawis gitu. Pesan yang menuju sepisan menjadi pun Kang Punggati monggo. Balaso, Pak Sugeng, Mbah Harjo ngelarai bersaripun Pak Hadi monggo. Monggo Pak. Lu estu monggo. Nggih. Pak Geng. Monggo. Monggo Pak Hadi. Sawetawis. Oke, pun wakile Mbak Loso. Boleh, Mbak. Nah, lagi macet lagi dah kersane. Nah, Mbak. Nah, apa? Dari mau apa? Apa, Mbak? Mas Teguh.
sembah nuwun napa besar kabugati pangapunten begitu dados panglipur sawetawis kita ngaturaken sembah nuwun Pak Geng niki lir gumanti kesanipun warta nggih dipunasok panglipur jenengan kula nderek panglipur nggih mangga Mas Geng estu dalu kalenggahan memberikan sing keluarga Geng Andara Musik terima kasih silakan berkah audio video syuting nyawi multimedia katur penjaripun para tamu undangan dalu kalenggahan mangga tinggal nang rapi kanthi sketsa Pak Sugeng ingkang sampun sama dia Pak Sugeng mangga sama tamu sing kosong panjenengan nggih dalu Pak Sugeng nyuwun pangapunten jenengan kok pun ngertos kula dereng tepang kalian jenengan mboten to kula kulung jenengan kulino nembang lagu dadi kula nggih ngertos mosok teng pundi nempun to teng pundi mawon nggih nonton Mbak Sela mboten nate kok kula mboten Mbak Sela nggih jenengan nggih teng TV niku nggih ketinggal teng live streaming niku oh niku Pak niki kula ajeng mbang ketoke ya urung patek populer ya sampung wanci dalu oh sampun niku wah niku termasuk terpopulernya sing dulure si Jederman ya nggih maka derek kula niku nek mboten bawa niku mboten marem nggih saderengipun nyuwun pangapunten Pak O nderek kagungaken swasana langkung-langkung dumateng para tamu sedayanipun nyuwun pangapunten pun menawi wonten tepat anggen kula ura-ura perlu dipersiasen apa-apa. Nananano bangke bumi langit senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan kenggang rekmo lani mas kang gemesake yati pengen tak tambung neng kakungmu tan lilo mesti kandhat ing panggraita angel nggonku muwus
yen naring ganti sambung ing wanci ratri karya usada Pripun Mas? Sing gedhe pangapuramu Nimas pepujanku jejantung atiku sambungmu ing wanci lalu rubik kesaremu kelawan garwamu Kang Mas Sandrati Trisakti Murih Lestarine Tan ono ingkang nyaruwe Uyang-uyang dipute Aku ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah kalu iki omo tenan sing dadi cah tak kanthi dikopo gemati mendah boyo Putri
mendah poyo Sambung wanci dalu Pak Sugeng. Nah, ini pangapunten Pak Sugeng. Pun demagaken mangke kemarin saking jayanipun para tamu sinten mulih Pak Gen. Wah, pangapunten kula nek Nah. daerah mriki mboten apal Lho, kula niki. lan jenengan nggih mriki mosok nggih mboten Nggih, apa. mboten apal kula. Jenengan mboten apa lamun mulih kula. Ya jenengan ketene. Takon Mas Argo. Kulino teng mriki. Lagi. Buat demagaken mangke kemarin meja Pak Sugeng sampun. Terus mejane Pak mriki pangapunten. Lho sewu Pak. Ngoten, Pak Sugeng mulih. Oh nggih. Monggo derek nggih Pak Geng. Piye to ki? Nah, nyemanggaken garap gupyak. Bawa melih ya. Ampun bowo, Pak. Bawa melih kula mboten bawa. Mboten. Mboten seneng kula soalnya. Kita gupyak ya. Nggih. Bawa melih. Ben. Hah? Iya. Anu, pangkur pelok. Biasa kangge spesial kangge Mas Nganten nggih. Ngoten. Oke. Yaktine kang winur sita Kembang kandil lambanging ati suci. Nek niki jelas ndongakne Mbak Manten kali Mas Manten. suci murni tresnanipun Tansah manunggal karsa Sri temanten genyo mangun brayatipun tulus sawidodo mulya linambaran tresna jati pun nggih kula mboten sah nyanyi nggih kula tak Nggih mawon. nempang nun. Pun monggo nika kali di Sinta napa diulang. terus apa neh iki Pelok terus bacotnya ya pelok. ninggal katresan ki belok apa sing Pelok. masuk Ini niku. Yo isin anak aku dhewe. Iya Dek Sinta. Nangis sajroning atiku kali kasiramu apa kowe rasa kudu sabar karo sapa Suara
kadang ki ya lari bayang, kadang ya dudu penyanyi. Kula napa jenengan, Pak? Dengan lo. Ojo lali paweku. Selirane ya eseme loro-lorone. Iya Mbak Anis ya. Aku Kula napa kenal jenenge? kowe iki Mbak. Pripun, Pak? Dereng kenal kula. Loh, ampun kenal kula lho, Pak. Lah napa? Mengke telas. Ya pengen yo kenal barang ngono Mbak Anis ya. Loh, lah nggih. Aja diomongne, Dik. Nek teng mriki mboten, Mas. Nggih teng griya ngeten. Ojo lali paweku. Sugeng ngaturaken terima kasih sembah nuwun sanget. Nah, pun keparang dari Asok Panglipur Maharya Dalu Kalenggahan. Kita dadak ke Panglipur.